silo sampeyan senderang sih opo ki iya lagi ngetem di lah sana pring di gubur kodok oh man tak milu ra milu de nani de juk ke pembangun obat tadi ya oh iya ngetuti ke juk ngetuti ah juk Kiri kok ki turutok. Ini yang bisnis re. Kowe
nggak apa-apa kowe ono rekapan-rekapan kowe kok tekel polisi kowe kapan kok pergi ada karun ring iki lho iki ada karun aku udah tulisan urek-urekan kowe ku gambarane ponakane nyong mbak makan sama cicil kuwi ada karun buset ono porsanganu iki ora gelem delok ora apa-apa ngerti koyo kuwi wong kuwi kuwi jalure urusane karo sing wong ngerti kuwi koyo kuwi lah kowe gelem ora iki bagi hasil. Lah bagi hasil kok kowe ngerti kowe delok priye? Bagi hasil. Wis njajak kok priye wis kae kok. Nyo bisa ngejak kowe ring. Nyo ora kate tulisane, tulisane nah, ngene kok bulane. Wong goblok apa kepinter. Ngene tak diweri. Priye? Sing penting iki keren dhisik. Nyaman kerti. Nah, yun cuma angkat langsung. Mau ngangal iki. Nek priye bagi hasil. Kiri. Kiri apa ora temen tur kok nang ngono kaya kuwi. Jumat, nak apa ya? Anu, bagi hasil, nak orang yo. Oturnya aku berarti goreng lah. Jora bisa, kita selalu mok nenyong, nak aku dua nuk nyong, kita bagi hasil. Kita bocah orang berarti peranti kau untuk peta, mulai jebul peta pemangsa ini seorang genah. Tapi kok koyonya kok mending matan menggiurkan kai. Aku jadi mending pengen melu oleh pengeresan gue pengen suge pura gak pengen suge gue bagi loro Jo cok kesuwen Jo mulai nanti jujur pria pria nanti tekanan kok gue pria gue pengen jadi wong suge pura gue mocok detok tugasnya gue nah udah bagiannya pura nah begini bagi loro karo gue temenan pura temenan Jo pernah lu apa emas buat tangan Jo kowe kok kesuwen layan tanah batangan lalas ki terus lah pola sprint relak relak lah ring yo kri iki ring yo orang ngerti tulisan lho kowe wis ngerti iki kuwi iki apa jembatan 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 iki wis genah gambar katon kaya ngarep powotan kudu jembatan jembatan beton per adel koyo isine koyo aspal iki pring tok iki gambare pring mulane yo ngejak kowe nah iya kuwi bagi hasil anut bae iki buat cocok tulisan apa iki tulisannya kuwi aduh bahasa Latin zaman kuno kuwi angel lho diwaca kaya tulisannya dokter kok komen sing jelas iki kena nglewati iki pawatane iki lho wis ora kita nganu yo kowe bagian nganu tok yo pancen reblok ate kuwi cocok siji petane sambat yo yok, lirir yok, ini yok, nyokot ini, sampan ini aduh, lempok ya ya, orang mau ngurusin kok bodong orang ora gena ora zaman saya kok, no harta karun zaman nenek moyang apa aku bisa percaya nanti no aku beran ngero kaya yok kayak gue bocah gue, aneh dewe iya, iya, iya pikirannya gue pinggi bisa lah, orang bocah kurang bubuo maklum jajal bengkut gue telok nih orang yang nontak baik nonton dewe mu keprok baik keprok orang mau mencang tapi nek suge temenan priye ya alhamdulillah kontennya dewe gampang ngu dewe rono lur utang oh iya sementara kan diorang nanggung resiko iya mbak nono apa apa nih iya kok priye yuk kayak kaya bodong oh iya kaya lah kaya sejenis apa gaya-gaya nang mlaku kering kae. Oh, pas ngisor galem-galem nek temune Jakae ta. Iya. Tapi kok bisane jaloro? Ya kuwi iki perlu dicurigai iki. Oh iya. Potongan buta ijo. Sing ora dong masuke apa? Buta urup. Oh, kuwi buta urup. Iya. Iya, berarti kae kering. Kon macak kene. Iya, njaluk kuturi. Iya. Kering. Si potong kan ora dong maca. Tapi kering ada lo kocok percaya dan mulanya gue udah calon aku wes pas nih soal galeng galeng iya dikuti bepo tim penasaran dikuti ho cu gue nek harta karun temenan dewe beraja apa tapi nek nek hasilnya song syukuri bener keprok iya iya ayo ring iya kok mentok nang ngene ring
Nah, ini pohon gedang ring. Dewa kan harus melewati berapa lembah gunung kita lewati. Gombar tapi keminter. Gombar apa? Ini bocok nih, bocok nih, bocok nih, bocok nih. Di bocok nih, dan mumet nangan dua tulisannya kayak piye. Nah, gambar kita yang ngerti. Mau lewat bawatan. Tikungan. Ini tikungan dong. Niki mentok berarti kita nangke niki pol ki apa sih pasangnya tempatnya ini pak aku kita tuh kok kita kok kau jadi kok model model apa kau yang kau ini itu bosan di set ini buri nih kau pergi karena kau teman sih dong ya harus harus kenangan kok iya itu kita moco ya kau mau nino apa rareng kau tak jejak pun dan kau takun moco aku pada bayar moconnya angel dong ini lo mana yang wih dibocorin gondok aduh gue ngerti kan dipak-dipak nih ngerti dong sorry dong aku pada bayar duit itu setelah nolih dibocorin moconnya beri ini dong ya ya oke bocok kurang jangan kayak ini nanya nih oke kita positif yo iya mau mundur dua langkah tapi mungkin kak ini iya siji loro dua langkah geser sama areng tengen siji geser kanan kaya apa cuma aneh orang lali iya kaya macone maju aneh tiga langkah siji loro telu loh kaya wiski ini anantar-anantarnya pasti yang ini bloknya enak ini tulisan apa mana gini kok ana goyang pinggul nopo ki jugit-jugit. Ki bener ki ora iki? Yo bener, yo pantas, yo pantas. Wis ora kelo. Wis dong yo lho. Encok wis dong. Yo wis gale wis. Geri. Ngene nek dong iki dong. Kenapa gunung sor dibuka dong? Ki geri dhewe mlaku mana dong? Ki arene ne dong. Ki jebar dong. Iki dong. Ndek perang dong. Yo bener ah. Jo, gimana Jo? Jalan lagi Jo. Pertolongan bangku. Ya, hati rah. Gigi ring. Ki mantar rewet hitung kau ini dong. Kita bukul ini ring. Dia macam ini ring. Bukan ring. Kiri. Kau teman dong. Bener. Peta peta tak kayak rontok rontok dong. Yo kita tak kau mas batang. Usir darah nek peta. Tapi rontok rontok di mana rontok rontok ini ya dong. Tidak tahu. Rontok dong. Lah teman kuat dong. Ayo siapa iki? Temenan, Go. Ayo kan. Apa kuwi to? Apa to? Kuwi mau disik ora gelem. Ora bisa to. Mau kan. Ora to, golok kok. Omplak priye ora gelem, Bro. Nemune kok ora gelem. Mau mau iki kira to. Lah omplak-omplak kuwi nemu barang aku dibodoni iki mosok aku kon maca tok jeneng iki. Lah temen ri. Mau disik ora gelem iki ngono. Nemu senemu koyo kowe dipangan dhewe. Panen ora bener kowe. Wis ben dipapat bae. Ora nggih. Bagi papat, bagi papat. Matangan. Asyik, buka keras. Buka keras. Seraka aku ini bakalan kenangan siap. Begini lah dong, maksudnya tak pusi. Jok dong. Dong. Duh. Apa gitu? Kok aneh dong? Bunjal apa dong? Udah dipolosin pak. Bolong dong. Gak kuat dong. Aduh, itu kecimpulan aku sempat bolong kaya kaya apa gitu. We'll be right back.